Sugeng enjang para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Tepangaken kawula Syekh Elmir Maningrum saking GKJ Njapah maosaken renungan padinan sadar Jemuah 2 Maret 2026 kanthi jejer monggo sami meratobat. Waosan kapethik saking Yekezkiel 3 ayat 11 ngantos 16. Mirungganipun nats kapethik saking ayat 11. Ingsun ora ngarsakake patine wong duraka, nanging ingsun ngarsakake pamratobate wong duraka supaya urip. Padha mratobata, padha sumingkira saka ing lakunira kang ala iku. Ya kene sira bakal padha mati, para turune Israel. Dados kaprihatosan nalika wonten setunggaling mahasiswi jurusan kesehatan lan keselamatan kerja utawi K3 ing setunggaling perguruan tinggi negeri ingkang ngayut tuwuh. Piyambakipun jegur wonten ing Bengawan Solo. Kalih dinten layanipun nembe kepanggih. Wonten ing wasiatipun kenya menika nyerat mekaten. Aku pergi ya, aku capek. Maaf karena telah mengkhianati dan berjanji untuk bertahan. Tak masalah semua orang bilang yang lain bipolar juga bisa, aku enggak. Aku capek, Bu. Maaf, aku tak sekuat Ibu. Pranyata menawi kenya menika tinempo penyakit psikologis ingkang dipun wastani bipolar. Bipolar inggih menika pangraos sing manah ingkang mulah malih. Kala mangsa bungah, kala mangsa ngraosaken sisah ingkang grantes. Pinuju kimat saged nindakaken perangan ingkang keladuk, boten pantes malah kepara dursila. Raos sing manah ingkang keladuk boten pantes lan dursila ugi karaosaken bangsa Israel. Keladuk anggenipun nyamah Gusti srana manembah Allah sanes, nampik lan nganiaya para nabi ingkang dados utusanipun Gusti lan ratelakaken perangan ingkang boten adil. Ing kawontenan dosa menika Gusti Allah saged nampeni sauger bangsa Israel purun mertobat. Awit sanyatanipun boten wonten menungsa ing jagat menika ingkang suci sa mursid, ingkang sinung kawilujengan. Marga kabeh wong wis padha gawe dosa sarta koncatan ing kamulyaning Allah. Boten wonten tembung telat tumrap sinten kemawon ingkang kepareng mertobat. Inggih menika nilar sedaya pendamel ingkang ala lan ngupadi gesang bangun turut ing kersanipun. Saiba bekja umatipun Gusti Yesus Kristus wit sanyatanipun panjenenganipun piyambak ingkang sampun kepareng nebus dosa-dosaning manungsa. Mbok menawi kenya menika kumandel ing Gusti Yesus boten perlu ngayut tuwuh. Jer sekathahing perkara bisa ndak sangga ana ing panjenengane kang paring kekuatan marang aku. Mekaten Filipis 1 ayat 13. Amin.